Bagaimana aku bisa mengising dengan tenang? Delok entahlah panjol iki malah inga-ingi. Dul, lerene jagongan ndek kono. Duh, dobol. Telekku iku lho, kate metu malah berubah pikiran. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Wala sing ke-51, guys. Selalu admin ingatkan bagi sing nonton video iki aja lali sabrek, like, lan komen cek admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Yo ngene iki lek warga Fan terlalu kreatif, guys. Selfie gawe baling-balinge Doraemon. Jan apik pol hasile. Gak koyo difotokno kanca. Saben foto malah koyo dugong. Wih, Mas Iti hililintir, guys. Mas Iti pas ngontrak ndek Suhat. Lek didelok toko selambune fans kodok garis keras iki. Wis ketok toko temboke bakal dadi YouTuber sukses. Omahe green screen kabeh. Tak kira no mek kucing tok sing blasteran, motor yo blasteran lho. Admin delok video iki kate wae gak sido. Drone bodine Buri Avanza ngarep apukat jan PHP kok koyo pucet girl. Lek wasis wayahe macul ora fokus malah pamer ilmu lho. Kakean delok Avenger, deloken Thor menangis melihat ini. Sopo sing cita-citane bosen coli terus manuke dicokot boyok, guys. Wahana iki cocok gawe awakmu. Weh awan-awan naluri rasingan tambah kumat. Gua tadi lo no polisi. Kano wis tak cheat. Mosok Yo wis los, gak usah gopo. Ditilang lo. Ditilang yo tak tilang balik. Lo. Selamat, Anda kena prank. Bem, murid-murid kuwi estetik tenan kok. Soal urean malah digambar iki lumayan apik. Wih, iki malah koyo anak cecek. Yo, koyo musuhne Mortal Kombat iki malahan. Gambaranmu itu loh, guys. Konyol. Bengak iyo. Tapi gak apa-apa wis, salut gambarnya apik. Walaupun sikilnya pengkor. Lah, koyo tukang parkir, Cik. Susah gambarnya, nggak bisa. Podo aku yo gak iso. Isone make tugas aku. Video di web, guys. Ngeri, guys.